Ayo budal buku biar hari. Iya. Ojo senene Pak Gumpi legrek iki, Mas. Kan gampang. Sering ketemu. Gak apa-apa. Digetekne wong sampean gawe. Dosa Pak. Mas dosa temen-temen. Krepek sura wis. Wes, lha iki sak tak gawe kuwi. Wis mari ya. Wah, mau dadi. Boten sing di gara-gara sama sare gak ada ora. Soalnya kan Wes iki dadi bapak. Oh, sing kayak Pak Duki jere Pak Pak. Wah, akhirnya kok jadi gelem. Banyak garape. Lah sing tiket ning Klaten. dari negaranya. Khususan Jawa ini. Khususan Jawa ini yang jero cah piro? Cah loro. Jadi kira ya iki. Iki urung enak. Nek to tak Uripe gak diatur. nek kono Puluhan karo golek. Neng gudang, rival neng gudang. Iki lho. wis. Lah ya golekno sing pas. Ayo budal buku biar hari. Salam Bapak. Yo. Nyong. Belok Pak ngupdate kok baru.
desa kan desa lurus kantor. Ada desa santri kan di tegal ngene iki to. Set ngono Jackson ngono. Apa? Gerombong. Nanti Pak Rid ben kan pasang kereng. Kau naik berapa tuh, Pak? Lo kan anak Orang nanti takut masing takutnya tuh. Oh, Oke, monggo. Ala lini. Lini rumah ya. Nggih. Nggih Mas, niki make BA-BA Mas biyen niki kula tasik kesusu-susu upgrade something anyar iki lho Mas ini niki.